Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa khususan Sayyidi Syekh Hasan al-Yashadri. Wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa khususan Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya. Atallallahu umra fi sihah wa afiyah. Wa khususan jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah. Wa khususan suhaib hadzal kitab Fadlun Qarib al-Mujib. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu utahe sing kaping 5 adamu iku getih adamu iku dan al wajib kang wajib bil wal iklan sebab kumpul. Wa utai adamul wajib alat tartibi atase urat apa badanatun apa unta badanah. Fa illam yajid maka ora nemu ing badanah apa bangaratun apa sapi. Fa illam yajid maka lamun ora nemu sapa wang ing bangkarah pasamaon mangka pitu minal ghanami saking wedhus. Fa illam yajid maka lamun ora nemu sapa wang ing sam'um minal ghanam ngawama mangka menjumlahkan ngitung sapa wang al badanata ing unta badanah. Wastara lan tuku sapa wang ping qimati lawan hargane unta badanah ta'aman ing panganan. Wa tasaddaq lan sedekah sapa wong bihi lawan ta'am. Fa in lam yajid menglamun ora nemu sapa wong ing ta'am sama mengkapasa sapa wong anggul limudin saking setiap samut yauman ing sedina. Saiki isih nerangno tentang bayar dam sing diwajibno ketika sedang ihram. Iku ada 5. Saiki sing terakhir. Adamul wajib bil wad'i. Yaiku bayar dan wajib dikeluarkan ketika seorang sing berihram iku melakukan hubungan, melakukan kumpul karo bojone. Ya ora bojone tak pokok jenenge kumpul. Yaiku wong sing berakal sing sengaja dan mengetahui akan keharamannya. Mbah iku kumpul ke bolangan Arab atau bolangan Guri. Padha ya. Wa tartib. Adapun pembayaran dam yang kelima ini kudune urut. Carane nek opsi pertama tidak bisa, maksudnya awak dhewe angel ora menempan, opsi kedua terus. Opsi pertama ya iku badanatun. Ketika seorang muhrim, seorang yang berihram itu melanggar dengan berhubungan berkumpul, yaitu wajib membayar dam sebanyak 1 unta badanah. Iku carane regane pira? Unta badanah kanggone wong lanang
nek kanggo wong wedok unta ibil biasa. Fa illam yajidha fa baqaratun. Jikalau seseorang tersebut tidak menemukan apa yang bayar dan orang ngono unta badanah fa baqaratun, maka opsi kedua dibayar menggunakan sapi. Fa illam yajidha fa sama'un minal ghanam. Jikalau seorang muhrim yang melanggar mau tidak menemukan opsi kedua, yaitu orang nemokno sapi fasama'un minal ghanam, maka iso memakai opsi ketiga, yaitu membayar dengan 7 kambing. Fa illam yajidha qawwama al-badanata washtara bi qimatiha ta'aman wa tasaddaqa bi. Terus kemudian nek seorang muhrim tersebut ya orang nemokno 7 kambing, maka dihitung regane unta badanah opsi pertama mau pira? Cara ngono 200 juta. Iku berarti wonge kudu siap duwe 200 juta dinggo tuku panganan, kemudian disedekahno ing atase fakir miskine tanah haram. Terus nek opsi keberapa ya? Keempat iki tidak bisa ditemukan, maka fa illam yajid ta'aman shoma an kulli muddin yauman. Jikalau seorang muhrim ya padhae ora iso nemokno panganan segitu banyaknya 200 awalnya 200 juta cara ngono, mergo hargane unta badanah, maka shoma an kulli muddin yauman, maka orang tersebut setiap harinya iku karena apa ya? 200 juta itu oleh pirang mut makanan pokok, maka setiap hari ini puasa ngijoli sak mut. Jadi entuk ya 200 mut cara ngono. Cara gampangane entuk 200 mut. Berarti puasane ya kudu 200 hari. Ngoten. Wa alam annal haji ala bismin. Wala yujzi'u lan orang nyukupi ing wong apa alihan hadiah walal it'amu lan ora paring makanan illa bil haram kejaba ing dalam tanah haram. Wiji lan nyukupi ing wong apa ayyasuma ya tafasa sabwa haitsu yasha'u ing dalam sekirane ngendaki sapa wong min haramin au ghayr. Iki saiki nerangno tentang apa? Hewan atur-atur itu dibagi kedua. Dibagi ana dua. Yang pertama makanan isfar. Sing kedua wala yuzi'u al-hadyu wal it'am illa bil haram. Terus nek seorang sing ihram iku tidak bisa nek mengasih makanan ning hewan atur-atur iku ora iso ning daerah liya, kudune ning tanah haram. Tapi nek wonge menghendaki poso, maka iku diperbolehkan ning tempat lain, baik iku ning tanah haram utawa semacamnya. Wala yajuzulan ora wenang apa qalu sayyidil haram
apa membunuh hewan buruane tanah haram. Wala qat'u syajari lan ora motong pohone tanah haram. Wal muhillu lan wong halal, wal muhrimu lan wong sing ihram. Fi dzalika dalam ngono hukum sawaun iku padha. Terus wala yajuzu qatlul saydil haram. Tidak diperbolehkan kanggo awak dhewe, mbah iku sedang haji berihram utawa awak dhewe wong biasa cara ngono nglencer rekreasi ning tanah haram iku ora oleh awak dhewe membunuh hewan buruan yang ada ning tanah haram. Mbah iku wong penduduk lokal ataupun wong sing berihram haji ora oleh nek njual tanah haram. Ora oleh memotong wite, ya ora oleh memotong wite, ora oleh membunuh hewan buruane. Fi dzalika sawa. Jadi hukume kanggo awak dhewe cara ngono berihram utawa dolan biasa silaturahim, pokok anggere ning tanah haram ora oleh awak dhewe membunuh hewan buruan maupun memotong pepohonan. Kitab ahkamil buyu'i wa ghairiha wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.